Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga tansah pinaringan pitudah, pinaringan taufik hidayahipun Allah, pitulungipun Allah sehingga diparingi gampang nganggone awak dhewe mangawula ring nggone Allah, amin Allahumma amin. Qala Allah taala, qala ngendika sapa Allah taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa imma yanzaghannaka minasyaitoni nazghun fasta'id billah innahu was-sami'ul 'alim. Wa imma yanzaghannaka, lan angin pestine ngridu temenan ka ing sira minasyaiton saking setan, nazghun apa setan kang nggodha, fasta'id mongko becik nyuwuna pangreksa sira, nyuwuna perlindungan sira billahi kelawan Allah. Innahu satamna Allah wa ya Allah iku as-sami' iku dat kang maha ngrungu, al-alimu tur dat kang maha ngudeni utawa midhang. Dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an. Dadi setan niku nyata-nyata ngridu ring awak dhewe. Lah nek awak dhewe kok ngrasa diridu setan, iku dianjurna Allah wasta'id billah, njaluk tulung karo Gusti Allah. Innahu was-sami'ul 'alim, mergo Gusti Allah iku maha krungu, maha midhanget. Dene tugase nggodha ring kawulane Gusti Allah sing rupane manungsa mau wis perjanjian. Nek ngrasa digodha utawa roh dhewe wela-wela kok digodha. Dadi wong digodha setan iku ana sing wela-wela roh wujude setan ya ana sing mek ngrasa digodha, kadang swara tok ya ana, ora ana wujude, kaya rupa hadif ngene kuwi. Kadang mek pengrasa tok. Pengrasa tok wis kadang mengkuruk apa piye ngono biasane wong Jawa. Kuwi ndang-ndanga utawa njaluk tulung karo Gusti Allah. Carane kepiye? Ya ana carane. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala, wa idza qara'tal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idza qara'ta lan nalikane maca sapa sira al-Qur'ana ing Qur'an, ja'alna mongko ndadekake sapa kita iki rujuk ring Allah. Bainaka ing dalem antarane sira wa bainal ladzina lan ing dalem antarane wong akeh. Wong akeh iki bangsa setan utawa bangsa manusa ya iso wae. La yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina bil akhirati kelawan akhirat. Dadekno hijaban ing aling-aling masturun kang ditutupi. Masturun kang ditutupi. Kumau carane kon njaluk durung kang kan maca ta'awud ngono. Wasta'id billah ngono, rasa digodha setan. Dan sebagian Quran lain menjelaskan, fa idza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Nek awakmu diridu setan, diridu utawa ditemu apa digodha, iki anjurane di surat lain ya kuwi diwacana Quran. Ayat Quran. Mergo Gusti Allah dhewe menjamin sesuatu sing nggodha awakmu, sing rupane jin utawa wong sing ora duwe iman karo yaumil akhir, ora duwe iman karo Gusti Allah, ora duwe iman karo qada apa karo keadilane Allah. Iki diwacana Quran iki kok dialing-alingi karo Gusti Allah. Hijaban mastura, dialing-alingi, ditutupi, dadi ra roh. Nek wong mau nduk apa setan mau nduk wacana Al-Qur'an.
Iki nek dijlentrehno luwih dawa ya ring nggone manusa bareng. Dadi wong kadang wong iman. Sing siji pamane siji duwe iman, siji ora duwe iman. Imane ora pati duwe lah. Iki biasanya ya ora cocok. Iki termasuk hijabah mastura ngono dialing-alingi ditutupi. Ora cocok bengkerengan. Pamane kok kerja bareng ya ora cocok. Siji ape sembayang, siji ora pati ngobani sembayang. Suwe-suwe ora cocok. Nek kumpul terus. Di wong duwe iman karo Allah dina akhir, iman karo Gusti Allah, iman karo akhirat. Kumpul karo wong sing ora duwe iman. Iki biasane ya hijabah mastura ora kerasan. Ora dijeruk-jerukno nggih. Mulane ana ngendikane yai kadang ati dikelompok-kelompokno. Dikelompok-kelompokno dhewe-dhewe. Jadi balik ke asal mau, jadi nek ana dirasa digoda setan, ndang maca Al-Qur'an, Fayambagi mongko sayuda ayat awanda yen to maca ta'awud sapa man, sumaya Qur'an mongko keri-keri maca sapa man Al-Qur'an saking Qur'an, ma ing surat-suratan utawa wacan-watan ta'ya sarokang gampang apa mah. Dadi lumane kok ngrasa digridu dianjurane ndang-ndang maca ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus maca ayat-ayat Quran. Oh bebas ya ayat. Ora kudu ayat kursi. Pokoke ayat-ayat Quran sing gampang-gampang wae sing nduk isane. Kuwi diwaca. Itu termasuk nolak. Intine kok Quran. Ora kudu ayat kursi, ora kudu apa jenenge Yasin lan sembarang lingae utawa surat Muhammad lan ora kudu sembarang lingae. Sing penting ayat Quran sing nduk isane mataya saro. Diwacan-wacan sing gampang-gampang wae. Kudu waca bulan pamane kok isane mek suwi di bulan baleni apa isane Fatihah ya Fatihah di bulan baleni. Tidak masalah. Pamane kok nduk melaku nduk jalan singup pamane kok ora mengkurup. Ketika ditututi demit apa piye. Kindang-ndang maca ta'awud langsung maca Quran. Fatihah yo keneng, kulhu yo keneng, sembarang dingah keneng. Sementing diwaca terus. Pamane ngrasa diridu ngono. Gitu. Iki terus dawa tapi semene wae durasine mek sithik. Mangke dilanjutkan insyaallah Al-Fatihah.